Moto oleh ngantuk, awak oleh kesel, nanging tetap semangat, gak oleh nyerah. Menyala boyokku, ya. Ning stasiun balapan asik Kutha Solo sing dadi kenangan kowe karo aku. Gendu jan kurang ajar. Bangga ya kowe korban nih. Manuk wis dituku culne. Ya piye, Dek? Ya bener to. Gak culno. Ora ngono maksude iki. Culne maksudnya kon kekne kok malah diculne manuke. Kura tenan. Pitik ya ngono. Wis tak duwi lah kok ya diobrok nih. Lali Dek, aku lali. Bal. Bolak balik. Tapi yo marah yo musuh wong gendu. Kulo kecilik maring. Jos iki. Ya wis lah, rasa dipermasalah nih. Ndrah yo bolo plek kok. Masih wong ngono kuwi. Ndrah yo bolo ki yo lika-likune ngono kuwi, ibarat dalan ki yo enek lurus enek minggoke. Nek lurus ditutne, nek menggok ya dibenerne ngono. Wis resik. Ning pasar legi iki cocoke. Lah. Ngene iki kancae to ning pasar. Enek ya kancaku ya kuwi tok ya jelase ya ngejak gendune iki. Ning omah ora iki, Cai. Parani. Bangga jak bolo nih. Duwe bojo klumbrak, klumbruk turu ae ngene iki wayahe makani wedhus. Dadak leren dikongkoni. Wong kok kaya tumo suwal ae. Gak apa-apa wis. Kadaran tak butuhno sak wayah-wayah panggah enek. Malah penak duwe bojo ngono kuwi. Wis rawani neko-neko wis. Tak kongkon sembarang manut ora apa-apa aku soro wis. Tutupan kabeh nih iki. Dung.
Jolayak. Pintu gerbang utamanya ditutup. Tiba nostalgia ning kene lah kan. Apa to, Det? Hei. Wah. Ora turu ae. Ana apa to, Dat? Uripmu jan penak tenan, Dra. Ora turu ya. Ayo ning pasar. Mumpung legi. Saiki ta? Ya ijo to. Awan-awan ya buyar wis kan. Bisa pametno bojoku sik lho. Mulai aku sing pamit gak percaya bojoku iki. Yo iya, kowe terakhir tukang mlungker kok. Basri. Tak jake ning pasar ya iki, Hindu. Iya, Det. Tapi awas lo ya, aja suwi-suwi lo ya. Oke, Mbak Sri, beres. Ayo, Du. Oke. Sik, Dek ya. Tak budal dhisik. Moto oleh ngantuk, awak oleh kesel. Nanging tetep semangat, gak oleh nyerah. Menyala boyokku. Jal. Ya Allah Gusti, kok panggah ngene ta uripku iki. Tak kira aku wis nemokne wanita gemati sing tresnane sejati. Tibake aku kalah karo 300.000. Wis kena ge party. Ya Allah Gusti. Muga-muga ndang oleh ganti. Remuk ri. Remuk. Jamu. Lah kae. Bakul jamu kayak koyo. Jamu. Ya jake. Jamu. Enek jamu apa ae? Wonge ya mau ngene ya. Sapa genah? Jawabane Gusti. Jamu. Mbak, jamu. Jamu. Nggih, Mas. Ngersakne jamu napa to, Mas? Nenenge jamu apa to, Mbak? Iki jamu iki kunir asem. Iki jamu apa? Asem, Mas, kecut. Lah iki jamu suruh. Lah iki, Mbak. Iki jamu apa ya? Kayak infus rumah sakit iki. Iki to, Mas. Iki jamune ki wong sing nelo, Mas. Jamune wong sing Yo. piye? Sampeyan jajal apa piye? Ya wis gak apa-apa. Tapi ki larang lho, Mas. Larange piro? Wis gak apa-apa. Sak gelas iki 10.000. Oke. Gak apa-apa. Gak apa-apa wis. Sampeyan Rasane. jajal tenan. Lu ben jerene. Yo iki ta jamune wong Mas. Tapi ki jamuku pahit lho, Mas. Lah, doyan kene rajane pahitan kok. Tenan Nyawang lho bakule sing manis iki. Manis pahit apa gak manis aku iki. Tenan lho ya. Terus Tenan. sampeyan jajal sik. Jamu apa iki? Wah, itu ramum. Pir, Mas?
Piye? Tambah neh. Sik, Mbak. Sik. Sik. Jamu pancen Yo tak jamin kok awakmu langsung waras pokoknya. sik. Nah ya. Ukoe. Sik. Masa sak gelas tok to, Mas? Sik to. Iki lho. Yo Ini, wis, Mbak. Mas. Aku ki penasaran karo sampean. Ngono to, Mas? Sampean ki wong wedok ayu. Terus bakul ngene iki kok yo gak izin. Lah nyamput to Mas aku izin ki. Aku ki bakul halal lho, Mas. Aku yo gawe klambi. Aku yo gak nyampo-nyampo. Butuhku kan yo istri jamu. Tak gawe golek sandang pangan. Tinimbangane wong sing nyambet gawe gak gawe klambi ka yo mending aku to, Mas. Ngono ya. Ya wis. Ki mung piro? 10 ya? Gak tambahnya to, Mas. Wis ki besok neh. Mandek. Zat. Nyapa tuh, Dong? Sik ya. Tak tuku es kek. Alah. Wis. Tak teko-teko ki engko. Lek gak sida tuku aku, suwan lah mau doli. Sik to kare iki lho, kare krimet to iki lho. Piye to ki? Es lek. Nggih, Mas. Pinten, Mas? Ki es apa iki? Es teler, Mas. Yus gawekno. Tunggal. Yo. Bakul jamu guys. Dibanding ngombe es ya mending ngombe jamu ae. Tambah sehat. Glepeng lho. Glepung patakmu wis ora krimer kok iki ngomong glepung. Weger ya? Ya teman rek. Tutup ora iki? Ora usah. Gak sah. Sik tak cukur sedotan sabar. Bayar sik no bos, diombe moro-moro iki. Nek apa kate ndi to? Apa kate anu nang pasar sik gorong mateng mangkane gak tak tuku iki mang. Ya mosok gambar tok. Salah. Nongkone yo ora enek iki. Lamare nang kowe sik dadi tewel Mas, gak anu gak tak unduh iki Mang. Wes ya. Bayar sik no, Bos. Iya tok ki. Lawang es ora enak apa kate enek nongkone kok. 5.000 ora enak belas ta. 5.000.
Jaluk padha gambar ngene iki. Ya kudune cocok karo gambare ta. Sing kok gambar 10.000 bos, iki es sultan nih masamu. Es cek-cek mu piye kowe? Wis ngono sik, tak tinggal sik. Iki tekar becak iki. Mbak ya. Suwun Mas ya. Yes, padha-padha. Tak dungakne waras. Laris. Gar samane. Jamu Mbak E. Oh nggih Mas, monggo. Ngesakne jamu nopo? Lah enake jamu apa tuh, Mbak? Tapi nek galian sisa gene Mas. Kalian singset. Iki lho jamune iki lho. Kalian singset. Kasih siset-sisetan aku. Ngene ae, bersyukur aku, Mbak. Sing iki lho jamu sehat. Khusus sampean tak kae sing spesial. Spesiale piye wi? Iki jamu sing karo Mas. Bakul kok ra cocok karo gambare. Lepung didol. Wah, rasane ra enak. Dah. Nanti jadi gimeng. Wah, lah kae calenge mandak nang kono. Ngomongan karo bakul jamu piye iki? Paranane sik. Ya kaya impus rumah sakit ya kaya ngono. Oh, aja gemen-gemen iki bentuke kaya impus, tapi khasiate. Ngono Mbak ya. Yo. Sampeyan jajal apa piye? Nek menurut sampean apik jajal bangga oke ta kan. Tapi ki larang lho, sak gelasnya 10.000 lho. Piye? Waduh. Sak gelasnya 10.000 ya murah tuh Mbak. Wong gelas regane ya larang iki. Sampai iki sak gelasnya iki gelasnya tak gawa ngono ta. Yo ora to, Lah piye Mas. to? Lah Yo isine tok, maksud iki sak takaran gelas iku. oh, tak kira 10.000 sak gelas. Lha sampean munine ngono mengko. Piye? Oke, gak apa-apa. Nek biasane ini kan 2.000, iki 10.000. Yo 10.000 iki, tapi iki ndek awak iso langsung waras. Nah, wis sing tak golek iki kan kuwi jamu kan ngono kuwi tak kudune. Sampean jajal sik. Muga-muga larane minggat karo sehate. Siap. Apa iki, Mbak? Ampun e. Piye nek karepmu iki? Wong mbok sembur mbok padane pasien dukun. Lho kok kowe?